Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kue talam bungkuse kuning sing jawab salam muga-muga bisa meteng maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam wite wit cengkeh sing jawab salam moga-moga duwite akeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustada ingkang tansah kawula hormati nuninjing kang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Hadir Suhaidi selaku takmir Masjid Syuhada ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kyai Haji Dr. Andas Soekarno ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang tansah kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para sesepuh pini sepwadi sepuh kasepuhan wonten ing gemuruh ingkang boten waget dalem sebat asma karimipun saestu boten ngira-ngira takdim kawula ingkang kula pundi-pundi ingkang kula taati nuninjing kang dahat kinurmatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Bawang. Wabil akhos dumateng Bapak Camat atau yang mewakili ingkang kula hormati. Wabil akhos dumateng Bapak Kapolsek dari sektor Kecamatan Bawang hadir kanthi langsung Bapak AKP Deni ingkang tansah kula hormati nuninjing kang tansah kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng Bapak Dan Ramil saking Koramil Kecamatan Bawang atau yang mewakili, dalam hal ini diwakili Bapak Babinsa ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya para pangemban-pengembating praja, para punggawa-punggawaning praja, aparatur pemerintah desa Gemuruh. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Herman Prinowo Yulianto selaku Kepala Desa Gemuruh saha Ketua Tim Penggerak PKK Desa Gemuruh hadir kanthi langsung saweg ndahar arem-arem. Wah, ketawis niki Bu Lurah mboten masak niki kaya. Amargi rawuh gasik, monggo sekecakaken mawon Pak Kades. Bapak Herman Prinowo Yulianto selaku Kepala Desa Gemuruh saha aparatur pemerintah Desa Gemuruh, Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing Gemuruh, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahi manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Edi Sarmono selaku Ketua Panitia dan seluruh keluarga besar Jamiah Masjid Syuhada dan keluarga besar Perumahan Gemuruh Gria Indah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitianya yang telah berkontribusi dan semangat luar biasa. Mudah-mudahan rencang panitia Jamaah Masjid Syuhada lan sedaya warga masyarakat Perumahan Gemuruh Gria Indah tansah dipun paringi sehat panjang yuswa ingkang manfaat
manfaat barokah, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, gentur anggen nglakoni ibadah, dipun paringi istiqomah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Keluarga besar Tanfidiah Surya Nahdlatul Ulama, ugi keluarga besar pimpinan ranting Muhammadiyah, keluarga besar rencang-rencang muslimat ugi Aisyah mboten supe Banser utawi Kokam, keluarga besar Ibnu IPPNU Pemuda Muhammadiyah ingkang tansah kula hormati nuninjing kang kula muliaken. Wabillahi khos dumateng Jamiah Maulid Simtuduror, Jamiah Sholawat saking Rodotun Nisa, dari jamaah majelis taklim ibu-ibu Masjid Syuhada ingkang tansah kula banggaaken. Mboten supe para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur dipun paringi sehat panjang umur, rezeki ingkang barokah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan lan warga masyarakat wonten ing Kecamatan Bawang, khususipun jamaah ingkang derek hadir wonten menika majelis yang masih berdiri ngadeg imane sing jejeg, sing lenggah gliasah, sing ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi ghirah semangat ibadah. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Gusti Allah ngendikaaken innal insana khuliqa halu'an. Ternyata menungso niki makhluk yang sukanya ngeluh, diparingi panas ndersula, diparingi udan ya ndersula. Giliran diparingi udan karo panas gone ngarani jeru dan ketek ngilo. Sembarangan banget menungsa, padahal panas benter jawah kabeh nikmate Gusti. Sing kena panase srengenge sampai deleweran keringete, sampai blobor celake, mudah-mudahan dadi melu blobor dosane, blobor penyakite. Soale pengajian niku entah sukses ataupun boten mesti panitia serba salah. Nek lagi pengajian kok musim udan ora udan, mesti ya panitia nggo rasan-rasan. Walah, biasane udan kok ora udan. Jajal ke panitiane ditakoni nganggo dukun Kiai Pawang ngendi ge. Saumpamine kok siang niki udan, mesti ya panitia nggo rasan-rasan karo masyarakat. Jan warga gemuruh melas temen, larang-larang nanggap mumpuni malah udan. Ketenger panitiane kelalen orang balana sempak maring payon. Padahal udan ora udan ya ora ana urusane karo sempake panitia. Udan ora udan kabeh kersane Gusti. Mula jeng Nabi ngendikaaken laisal ghina an kasratil ardi walakinal ghina ghinan nafsi. Ternyata sing diarani wong sugih niku dudu saking akeh banda. Wong bahagia, wong sugih bukan berarti saking tingginya jabatan. Wong sugih, wong kaya raya mboten dinilai saking ganteng cantike pasuryan wajah. Tapi miturut Kanjeng Nabi, wong bahagia niku wong sing paling ayem atine, wong sing paling tentrem uripe. Soale menawi bahagia kok namung sekedar dinilai saking harta, mesti nggih mboten akan ada tangis derita dari rumah mewah. Mula diriwayataken wonten salah satunggaling sahabat Nabi, ya sugih ya dermawan, tapi piyayine niku pancen disegani kali masyarakat. Sahabat niki mboten namung disegani kali masyarakat, malaikat pun segan kali niku sahabat, sampai-sampai setan pun wedi kali sahabate Nabi. Sinten niku? Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, sangat disegani masyarakat, disegani malaikat, plus diwedeni karo setan. Tapi sugih luar biasa. Bareng Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dados khalifah,
dados presiden zaman sakniki ya sebutane presiden, pimpinan tertinggi tenggene negarane, ternyata saya sepuh saya tua Sayyidina Umar bin Khattab niku tidak kemudian tambah nggone kemaruk karo jabatan, mboten dumeh piyambake pun tuwa kari nyiap-nyiapaken anak ben bisa menggantikan piyambake dadi pejabat, tapi justru Sayyidina Umar bin Khattab saya tua, saya sepuh, saya tumungkul malah menikmati masa tuanya walaupun tesih dados pejabat piyambake nyambi dadi petani, duwe bengkok samban-amban, utuh bengkoke lurah gemuruh kene sing lagi ndahar arem-arem. Khalifah Sayyidina Umar bin Khattab ternyata di masa tuanya nggarap sawah bengkok ora mawi dadak perintah tukang kon garap macul sak piturute, tapi dilakoni kiambek, macul kiambek, tandur kiambek, daud kiambek, matun dideweki. Bukan berarti ben duwite ora kelong, tapi ternyata Sayyidina Umar bin Khattab saweg menikmati masa pensiune sekedap malih arep purna jabatan piyambake menika dados petani. Satu ketika bulan Ramadan piyambake niku pancen maring sawah sengaja kalih betok buah kangge takjil, ya ana buah ana roti. Tapi ternyata ketika piyambake badhe buka puasa mpun tong-tong blengadan maghrib badhe dahar menika roti, ternyata datanglah seorang tiang pengemis utawi yo jaman sakniki budak utawi wong ora ndek pegawean, wong melarat, wong miskin ndugeni karo Sayyidina Umar bin Khattab. Tapi ternyata si pengemis niki mboten ngertos sing didugeni niku adalah khalifah, pemimpin negarane paling tinggi pada saat niku piyambake mboten pirsa. Ternyata disuwunilah kangge menu buka puasa batalaken. Nek cara basa Arab cepet-cepet batalno buka puasa niku diwastani takjil. Nek wis ndahar takjil buka puasa temenanan jenenge iftar. Cuma terkadang zaman sakniki teng Indonesia kualik, takjil niku pokoke wis panganan apa bae kuwi takjil. Padahal nek takjil niku nyepetaken buka puasa, iftar niku buka puasa sing temenanan. Tapi ora masalah, wong pancen nang bahasa Indonesia nang bahasane Jawa kadang-kadang pancen pun salah kaprah. Agi ngapa yuk ki adang sega, padahal kan sega wis mateng, ngapain dadak didang. Pancen Indonesia wis kawit zaman samana, bahasane mandan salah kaprah. Ternyata niki pengemis nyuwun rotine Sayyidina Umar bin Khattab supaya kangge buka puasa, kangge batalaken. Akhirnya si pemuda niki pengemise ngucap, "Mbah, kula tak nyuwun buka puasa niki pun adzan kula boten gadah daharan." Wekdal niku Sayyidina Umar bin Khattab pun radi sepuh, mulane diundang mbah karo pengemis niku. Sayyidina Umar bin Khattab ngendikaaken, "Ya ki anane mung roti kaya ge ora apa-apa ya. Ning aja kaget jenenge rotine wong tua ya mandan alot kaya wong iki temenanan lah. Niku roti rada gede ning pancen kasar, atos banget. Dipetil dados kali diparingaken karo pengemis niku. Kali pengemisnya didahar, mboten napa-napa, Mbah. Wong sing penting kula saged mbatalaken buka puasa. Bareng didahar, jan pancen watose luar biasa. Pengemisnya ngucap, "Ya Allah Mbah, nyong sing esin nom ora bisa ngunyah. Lan jenengan gone ngunyah kepriwe? Ora ra kunyah-kunyah wong anane iki kepriwe maning. Jenenge wong wis tua senajan rotine atos kaya iki ora mawi dikunyah langsung tegelek bae malah kepenak."
Akhire Sayyidina Umar bin Khattab ngendikaaken, nek sampean kirane kok ora gelem mangan roti nyenyong ya ora apa-apa, nek nyenyong duwene kethok. Seumpamane arep njaluk buka puasa sing rada enak kae nang ngisor wit kurma sebelah kana anak omah sing lagi bagi-bagi takjil, bagi-bagi panganan go buka puasa. Ngana diparani nang kana. Nang wis nang kene gawa sangu dhewek ya. Anane ki tek pangan bae ya. Kok mirip kan jare surat Yasin waman nu'amirhu nunakisu fil khalqi. Wong angger didawakna umure niku pancen dikurangi nikmate. Wong angger pun sepuh mriksani ora jelas, pangrungon nggih mboten jelas, tenaga ya wis ora nana, bulane ora mami dadak ngunyah langsung dileg bae lanane kaya kowe lah kebre maning. Sing akhire pengemis niki mirengaken pangandikane Sayyidina Umar bin Khattab, akhire ya wis Mbah niki tek balek namaning rotine atos. Mbok arep ngwareg-wareg jenengan ben nang weteng mandan melar yang ngono. Jenengan pun nidokaken teng kula teng sebelah mriku Mbah. Iya, ke sebelah kana. Anu pancen wis biasa ngger wayahe tong-tong bleng kowe mbagik-bagik na panganan. Ari nganah bae nganah. Nggih Mbah kula tek mriku. Iya, iya. Lan jenenge cangkem siji nirokna wong loro kebablasan ya wajar. Iya wis nganah ora apa-apa. Temenanan niku pengemise nuju kalih seorang tiang sugih sing pun biasa mbagik-mbagikna panganan. Akhirnya piyambake mriku pancen sengaja entuke mbagikaken panganan nggih pengemis-pengemis. Akhirnya pengemis pun buka poso teng mriku pun radi wareg, piyambake terus ngucap kali tiang sugih niku wau. Mas ngapunten sanget, kula niki pun buka puasa teng mriki matur nuwun. Tapi kirane kula pareng napa mboten bungkus panganan. Tapi kula nyuwun 2 bungkus. Lah akhirnya wong sugih takon, kok mawi 2 bungkus wong jenengane wong siji kok bungkuse loro anu nang apa? Soale nika mbah-mbah sing nang sebelah kana kae mau sing agi macul jan rotine atos banget nyong wis nyicip. Wong nyong sing nombeng letak ya Allah batin nyong ana roti kok kasar alot kaya sing duweni. Mulane kula nek bungkus pareng napa mboten? Oh ya uleh. Dadi sing sebungkus arep nggo kaki-kaki kae. Nggih, Pak. Pareng napa mboten? Tek kowe ngerti ya. Ke mbah-mbah sing mau aweh roti kasar, ke malah bapake nyong. Temenan apa, Kang? Iya. Ramane jenengan? Oh. Nek sampean kepengin ngerti kiye menu buka puasa sing wis tek sajikna karo wong-wong pada sing ora duweni panganan nggo buka puasa, kiye kabeh bandane ramane nyong. Nyong ge ditugas nakon bagik-bagik nak karo wong sing ora duwe. Tak kowe ngerti siji maning, kayak mau kaki-kaki sing maringi roti alot pancen lagi menikmati masa tuane, lagi menikmati kesuhudannya. Gone bener-bener dititipi jabatan karena bapake aku kailah Sayyidina Umar bin Khattab khalifah sing lagi mimpin negara niki. Kaget niku pengemise. Lah dening rotine atos. Kena kepingin gone nyicipi, gone dadi pemimpin pejabat, gone dadi pemimpin kepingin ngerasakna anane dadi masyarakat sing ora duwe, menikmati kesuhudannya, menjauhkan sifat duniawinya karena sugih niku dudu saking akeh banda, sugih niku dudu saking tingginya jabatan, tapi wong bahagia, wong paling sugih, wong sing ayem atine, wong sing tentrem atine, kuwi lah wong sing paling bahagia. Pengemise kaget nek cara wong kene Banjarnegara napa Bu? Dalam
jinggal, jindan, jindal, jindal, orang jundal ora ya, jindal. Nek cara Cilacap kami tenggengen, kaget nih nganti gemeter. Cara Cilacap kami tenggengen, pada baik kene nama lainnya jindal, jindal pengemise. Ternyata Sayyidina Umar bin Khattab ya khalifah, ya wong paling sugih, wong paling disegani, tapi ternyata tenggene masa jabatan akhir, bahkan tenggene masa tuane ingin menikmati bener-bener gone dadi seorang masyarakat. Mulane bahagia niku adalah kumpulan dari seneng lan selamat. Kula ulang. Hakikate wong bahagia dudu berase akeh, dudu mung awak sehat, dudu mung omah mewah, tapi bahagia punya hakikat kumpulan dari seneng dan selamat. Soalnya ana wong seneng tapi ora selamat. Sapa kowe wong seneng ora selamat? Contoh wong seneng ora selamat. Jenengan nembung utang karo lurah gemuruh. Ya jenenge jenenge wong arep utang kan minimal ngempar-ngempar disit. Kirane sapa sing nyekel duit kan kayak gue. Lah wong dadi kepala desa seperiode bisa arep 8 tahun masa ora nyekel duit kan kebangetan. Ya bengkok-bengkok ya lumayan. Wong arep nembung utang ben ngempar-ngempar. Ngempar-ngempar ge apa ya? Mantes-mantes nak lah kayak gue. Cara kene ngembar-ngembar. Jenengan nembung utang karo Pak Lurah Herman. Diwastani Pak Herman, Pak Prinowo, Pak Yuli nopo Pak Kanto? Lurah Herman. Siap, sing ganteng banget, masya Allah lur. Jan kawit pertama ketemu nganti ketemu maning jeneng esi gering baik kayak gue lur. Kayaknya nggone dadi lurah pada seperiode nurung balik modal kayak tenger pancen sing sabar ya lur. Wis nyontos Sayyidina Umar bae. Ora apa-apa pada bengkoke akeh ana ya sing kuru bae ora apa-apa lur. Wong gering niku bukan karena bengkersen gone dadi lurah kowe ora. Tapi saya yakin Pak Lurah kayane seneng tirakat. Seneng puasa mungkin dina Minggu ya. Mangan arem-arem ora apa-apa lur. Jenengan nembung utang karo Lurah Herman. Jane yang batin entang gadon dadak utang karo lurahe temen. Malah minyo ora melu noblos barang. Ya jenenge ngembar-ngembar. Jenengan nembung utang tenggene Pak Lurah Herman, tapi nggone tindak tenggene Pak Lurah Herman karo ketayapan. Ngertos ketayapan? Meneng-meneng ngone mlaku kaya yuyu kangkang karo miring-miring. Tapi orang mlebaring jero omah mung nglongok tok nang jendela. Jenengan ngucap karo Pak Lurah Herman, "Lur, nyong nembung diutangi ngarah 100 apa anak. Nek anak tolong nyong diutangi 100 disit. Ngesuk nek barbada nyong nek wis adol endok. Insyaallah langsung tak sarutangi lur. Tapi tolong ya nyong gone nambung utang aja nganti krungu bojone nyong ya lur." Ternyata Pak Lurah Herman pengertian. Iya ora apa-apa yu Sartina. Nek mung ngarah 100 ya insyaallah anak. Tapi konek-kone nembung 100 juta ya nyong tak numbung karo Presiden Prabowo. Kena dadi lurah kaya gini nyong urung balik modal. Apa maning aki kon priyatinan nggo gawe koperasi merah putih barang.
pada lesane jering gowe koperasi Merah Putih barang. Pak Lurah langsung teng kamar mundut dompet maringi jenengan nembung 100 diparingi 100. Udu sedulur tangga adoh bahkan orang melu nyoblos kok nembung utang pada 100 diparingi. Jenengan seneng napa mboten? Seneng, berarti nama Anda masih baik di masyarakat, bahkan Anda masih dipercaya oleh Pak Lurah. Sing akhirnya panjenengan bareng pun nampi 100 tekan ngomah langsung ge butuh, tapi ternyata bareng badane kaleksanan jenengan wis jatuh tempo janjine nek wis ado lentok arep go nyarutang, jebule wis ado lentok orang go nyarutang. Pancen Pak Lurah mboten nagih barang 100, mungkin Pak Lurah kelalen. Tapi walaupun panjenengan boten ditagih wong jenengan de tanggung jawab, mestine karena ora ditagih tapi jatuh tempo, turu ora kepenak, mangan ora enak, tidur enggak nyenyak, agi turunan ana wong ketok-ketok pintu be langsung gligah ngadeg. Dibuka pintu dikira Pak Lurah jebule tanggane balekna centrong. Agi mlaku pun kirane nuwun sewune ben mandan selamat. Orang liwat ngarepane nggone Pak Lurah. Janjane dalane mung liwat ngarepe nggone Pak Lurah jane. Ning ben ora kepethuk Pak Lurah dodok muter aduh mubeng. Bareng mubeng malah nang dalan kepethuk lurahe. Akhirnya Pak Lurah kendel mandek ngajak jenengan salaman, lah rasane ati pating keranyas pating kerembut barangan. Padahal beliau ora nagih mau ngajak salaman, tapi karena panjenengan duwe janji bahkan duwe tanggung jawab, akhirnya niku sing diwastani walaupun ora ditagih jenengan seneng tapi ora selamat, berarti ora bahagia. Karena bahagia niku kumpulan dari seneng dan selamat. Anak juga selamat ning ora seneng, orang de utang, orang anak kreditan motor, tapi ternyata waya ibadah berase langka, bocah orang anak sing bali maring omah. Nang omah duwite be ora ana babar blas, ngerti-ngerti duwite ora ana beras langka, sing lanang badane sehat ora gelem kerja, malah mung kelalar, keleler, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk kayak petelesan kotor. Orang de utang tapi berase langka, sing lanang ora gelem kerja, dilalah ketambahan listrike muni tatit. Niku jenenge selamat tapi ora seneng. Jadi bahagia itu hakikatnya adalah kumpulan dari seneng dan selamat. Mulane jeneng Nabi dawuh, bahagia niku ternyata arbaun minas saadah. Bahagia itu kalau punya 4 dasarnya. Napa 4 dasar bahagia? Jadi miturut Kanjeng Nabi orang bahagia itu kalau punya 4 kunci. Kunci yang pertama, sumber bahagia niku darun wasiun. Saya ulang, sumber bahagia niku darun wasiun. Tulis. Wasingun. Ngasto buku napa mboten? Mboten. Sebelah kanan assalamualaikum. Ibu-ibu mbeta buku napa mboten? Ana sing disiplin, mboten mbeta buku. Mbeta pulpen napa mboten? Mboten. Ya Allah lah ngaji kawit mau mangkat jam 7 gawane apa? Mbetane napa? HP. Pantesan story WhatsApp kebek gambare mumpuni. Nggih pun sing mboten mbeta buku, mboten pulpen, mboten napa-napa wong kula mboten mucali panjenengan, niat kita eling kinelingan ngaten nggih Bu. Masya Allah niki saestu lho sing kepanasan kebenteren mboten kebagian panggenan ingkang sekeca, jenengan saged mados lokasi ingkang teduh. Ampun dipeksa soale bentere luar biasa hari ini. Man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Orang kalau bisa membaca dengan kemampuan dirinya sendiri berarti iso maca apa sing dadi kekarapan Gusti Ilahi Robbi. Dadi nek kirane ndek penyakit, riwayat dasar penyakit, hipertensi, darah tinggi sak piturute, kepanasannya aja meneng bae.
semisih golek panggonan sing adem. Ngaten nggih Bu nggih. Mas tatoktum, ngaji itu sesuai dengan kemampuan. Monggo menawi kok jenengan benter sangat payungnya diasto bareng. Malah niki kula nembe weru anak kelas munggah sirah barang. Mboten napa-napa apik banget niku jan kreatif. Anak kelas munggah mustaka. Anak dalile niku anak dalile. Wa asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja seneng nyepelekno barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Bukti nyata niku klasa plastik dituku regine 5.000. Betul. Lah barang dituku kok mau ngarep dibokongi. Sepele banget, remeh banget, nista banget. Dituku gue kelasan mau ngarep dibokongi, dijagongi karo dientuti sekalian. Tapi bareng panase ngentak-ngentak kayak iki bekas bokong malah munggah sirah. Berarti niku kelasane mulia napa mboten? Kelasane kajenan napa mboten? Berarti niku kelasane naik pangkat napa mboten? Naik pangkat. Mulane dadi wong sengit karo tiyang, sengite aja berlebihan. Karena sebenci-bencine panjenengan karo wong kuwi mau mesti sewektu-wektu butuh karo wong sing disengit kuwi mau. Betul? Leres. Kaya dene plastik kelasan niku wow ya Allah. Monggo-monggo payungan ngangge kelasa ya ora apa-apa nah. Bekas bokong munggah sirah alhamdulillah dan nikmat banget gone dadi wong gemuruh. Akhir-akhir niki cuaca memang sangat ekstrim wonten Temanggung nggih daerah Moro Sepuh kula mawon ingkang biasane adem cuacane ngeten nggih nderek panas benter. Malah kula wingi ngaji teng daerah Brebes Pantura saweg musim panas kados niki jarang hujan kathah sangat ngapunten tiang kena diare. Karena nopo mungkin ya bakteri tambah meningkat sak piturute dados teng musim-musim ekstrim begini jaga kesehatan, jaga kehigienisan, mudah-mudahan kita terhindar saking segala macam penyakit. Allahumma donga sareng-sareng Allahumma taqobbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina. Kinten-kinten pun saged napa dereng niku dongane? Dereng saged? Nggih sampun menawi dereng saged, mangke kula sing ngawali dongane dhisit, mangke jenengan mengintili. Kan bahasa asale ngintil. Berarti bahasa Indonesia ini mengintili. Kula ngawali jenengan mengintili. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma taqobbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kaffir sayyiatina. Niku kinten-kinten dugi dalem kelalen apa mboten? Ya wis berarti niki status jenengan gone ngaji dadi wong tulen metu terus kelalen. Mboten napa. Tenggene zamane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu onten tiyang saking suku Badui belajar salat. Tapi antuke salat jumlah rokaatnya keliwat-liwat. Duhur 3 rokaat, asar 2 rokaat, malam maghrib 4 rokaat. Sing akhirnya ditegur karo Sayyidina Umar, sampean kan wong suku Badui. Suku Badui niku biasane seneng bersyair karena seneng seni budaya. Wis ora apa-apa kowe nggone ngapal jumlah rokaat karo ditembangna, dilagokna, digawe syair ben kepenak nggone ngapalna. Ternyata temenan didamelah syair kangge ngapalaken jumlah rokaat. Dugi sapriki suku Badui niku adalah wong Arab ingkang seneng bertani tapi agamane kuat luar biasa. Dadi boleh di donga, dikir, sholawat, digawe lagu, didamel syair pareng, tapi aja dijogeti.
Wingi ana lagu mandan apik viral, bapakku NU ibu muslimat ning karo jogedan. Ya salah. Sing salah nggone jogedan, lagune ora salah. Sholawate nggih mboten salah, sing salah sing jogedi. Dados boleh disair kados donga niku wau radi angel, digawe sair nada mboten napa-napa. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina. Ya Allah kula nyuwun rizki jembar wong kang sabar ananging wong kang nakal muga-muga dan cepet sadar ananging wong kang nakal muga-muga dan cepet sadar. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina. Ya Allah mugi-mugi panjenengan kersa nampi salat dosa ibadah kula dosa kula dipun ngapura salat dosa ibadah kula dosa kula dipun ngapura. Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina. Ya Allah Maha Pengampun jembare rahmat kula suwun saged salat lan kuyup rukun kula syukur lan matur nuwun saged salat lan kuyup rukun kula syukur lan matur nuwun. Donga Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina waghfir lana dzunubana wa kafir sayyiatina. Sallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah niki grup rebana Rodotul Nisa belajar rebana sampai berapa bulan minggu? Ampun tahunan ya Allah. Pantes jebule niki gadis-gadis lansia Luna Maya lanjut usia masih bergaya. Masya Allah niki karena semangat saya sawer dulu monggo nggih nambahi kas perumahan Gria Indah Gemuruh mriki Masya Allah luar biasa dan niku gelange ya Allah jan pirang leker bae nganti tekan kelek barang nggih namung nggih bebungah mawon kersane ketimbang wong wadon isine rasan-rasan ibu rumah tangga isine gosip kan mending Nabi rebana. Ya mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Lanjut.
terus menawi panas kados niki berarti nggih ngajine mboten usah dangu-dangu nggih. Tetep sing dangu. Sampai jam pinten mangke? Sampai jam kalih. Jam 2 sore. Masya Allah, berarti sholat duhur setengah 3. Oh, modele wong gemuruh. Sholat duhur setengah 3. Masya Allah. Mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Bahagia niku kumpulan dari seneng dan selamat. Sedangkan miturut Kanjeng Nabi bahagia itu kalau punya 4 nopo, 4 kunci sumber kebahagiaan. Pertama, darun wasiun. Kanjeng Nabi ndawaken sumber bahagia darun wasiun kalau duwe omah senajan gede sing penting apik. Sing gujeng, sing guyu, sing ketawa berarti nggone ngaji fokus. Batine kepriwe ke bocah nggone ceramah. Ngomong ora beres, bayarane larang-larang. Bahagia gue nek ndek omah senajan gede sing penting apik. Ya iyalah. Lho nggih, ketimbang ndek omah wis cilik gubuk reyot nang tanggul kali angger udan banjir. Angger udan gendenge bocor. Wis gubuk reot doyong ngulon cagak ngetan nang tanggul kali maning kiamat. Kan mending de omah ya gede apik mewah halamane luas gampang gone ngatur. Akhirnya ibu-ibu mikir, oh berarti kalau begitu wong Islam itu materialistis dong. Berarti kalau begitu wong Islam kudu dadi wong sugih dong. Nek kayak nyong sing melarat berarti wong wadon kudu bojo karo wong lanang sugih dong. Kalau darun wasiun duwe omah gede tur apik adalah sumber bahagia ditinjau dari makna lafdi. Opo anane begitu boleh. Sapa wong ora seneng ndek omah gede tur apik. Tapi ternyata darun wasiun punya makna majasi, makna kiasan. Duwe omah senajan gede tur apik gene kun duwe ati sing lapang, ati sing suci bersih nikulah sumber kebahagiaan miturut Kanjeng Nabi. Karena walaupun omahe gede tapi kok atine cupet, maka omah gede pun rasane kaya sempit. Tapi senajan omahe sepetak gubuk reo tapi suami kerja nggolet sing halal. Walaupun sedina paling 80.000 tapi tanggung jawab makani keluarga, istri orang ninggal sholat, suamine ya ahli lan taat, ahli ibadah, ora dawe maksiat, anak-anak dididik kanthi ngibadah, ahli sholat, maka omah cilik pun rasane gede. Walaupun omahe lantai 12 bojo ayu nganti semok denok montok tapi suami istri dina-dina padudonan bae, suami istri tukaran bae, senajan omahe mewah fasilitasnya serba mumpuni. Orang mumpuni kiye astagfirullahaladzim. Senajan fasilitasnya serba mumpuni, serba canggih, serba ada, tapi ngapunten suami istri turu bareng ben dina-dina ungkur-ungkuran. Suamine madhep nengen, sing wadon madhep ngiwa, dina-dina adu bokong. Suamine madhep nengen, sing wadon madhep ngiwa. Anggi madang bareng ya senenge padu. Wong mangan bareng kok isine meja gebyak-gebyak na meja. Malah orang mangan segang letak piring. Sing wadon ngecomprang, sing lanang emosine tinggi, ngerti-ngerti sing lanang emosine muncak, malah sing wadon nambah pateni, bagi nyong pateni ya. Sering kejadian anggar bojo lanang jengkel kok malah sing wadon nantang pateni, bagi pateni guys sekalian ya. Kok pengalaman pribadi jenis tukang ceramah kuwi kudu pinter cerita. Ora pinter cerita bala ora payu. Niki sering kejadian teng rumah tangga. Mulane maaf ya Bu, jenenge wong lanang
Niku secara psikis itu 80% mikirnya pakai logika dan 20%-nya baru mikirnya pakai rasa. Itulah kenapa laki-laki kalau setiap ada masalah niku lebih becik meneng, dipikir kiambek, diempet, dipendem. Kenapa? Wong lanang ngerti ana masalah gede ana cerita karo bojo wadon malah sentaki, cerita karo tanggane malah dipoyoki. Akhirnya kadang-kadang nek ana masalah paling mundut kontak motor helman jagong nang sebelah pinggir irigasi karo udut gelepas gelepus. Golek tutangan ngendi maning ya. Ngutang karo Lurah Herman baru sarutangi wingi. Wis ado endok-endoke bablas suruh nyarutang. Wong lanang niku nek ana masalah biasanya dimpet Bu, dipendem. Mulane naudzubillah min dzalik summa naudzubillah min dzalik. Niki saweg rame tenggene Mojokerto ada kali sungai namanya Sungai Cangar. Di mana Sungai Cangar niki terjal banget, jero banget ning mboten isi banyu. Enggak isi air, tapi isine wadas. Wadas niku bebatuan terjal. Ternyata lagi jadi tren tenggene media sosial dan sudah kejadian beberapa kali pemuda non sewu ambil jalan pintas bunuh diri menghilangkan nyawa nanggone kali Cangar niku wau. Dadi wong bunuh diri kuwi mati urung wektune. Di negara maju seperti Belanda kemarin niku rame viral juga. Di Belanda ada seorang selebgram ingkang menyuarakan bahwa pertama Belanda niku saweg krisis moral dan sosial, di mana teng Belanda niku melegalkan nikah sesama jenis. Janjane nek masalah menikah sesama jenis itu nggak usah mawin datak maring benua Eropa. Tetangga negara kita kados Taiwan saja niku adalah negara yang melegalkan nikah sesama jenis, di mana teng mriko lanang karo lanang bojo, wadon karo wadon bojo niku boleh. Dan itu bukan penyakit baru, itu sebenarnya penyakit sudah lama. Indonesia, maaf ya, sebobrok-bobroke Indonesia, walaupun kita masih jadi negara berkembang, belum jadi negara maju yo kudu akeh syukure. Wis ora usah ribut mikiri MBG wis ana sing ngatur. Pamane anak Kapolsek kayaknya wedi. Lagi viral mumpuni. Wingi soale niku kula pas ngaji teng Banjarmangu. Teng desa apa ya waktu niku? Pokoknya kecamatan Banjarmangu. Siang hari bar duhur kula ngaji teng mriko, bar duhur apa ya Pak Isa? Bar duhur nggih. Lah bar duhur teng mriko memang kula niku radi viral gara-garane kula nembe dikritik tapi mboten saking pemerintah Banjarnegara. Memang ada yang ngeritik kula, ora usah bahas masalah politik. Padahal kula mboten bahas politik, napa MBG politik mboten kan? Kula matur memang MBG itu program baik tapi harus dikaji ulang. Tapi ora usah diulang nang kene men ana sing ngurusi. Kok malah nyong dicekal. Dadi kemutan Inul Daratista min goyang ngebor dicekal. Lagi gara-gara cangkem dicekal kan repot banget Bu. Kula saestu namanya pemerintah kita kan negara demokrasi sebenarnya. Demos niku artine boleh dari rakyat untuk rakyat. Masyarakat ngeritik niku kan mboten napa-napa. Sedangkan secara fikih mawon yang namanya kemaslahatan oleh pemerintah itu ya harus untuk masyarakat, dan kirane kok kurang maslahat boleh masyarakat mengingatkan, tapi ora usah mawin dadak mikiri MBG sing arep kerupuk isine empang-empang isine MBG ya keripik telung ler ya ora masalah lah, sana sing ngatur iki. Kita kari nampak jare anggere ora nampak ora bersyukur jare menungsa kok langkah syukure temen. Intinya niki lagi bahas apa kok tentangan kono ya? Oh ya. Gara-gara MBG. Sebobrok-bobroknya pemerintah Indonesia kita tetap kudu bersyukur karena kita negarane tidak melegalkan nikah sesama jenis. Soalnya angger nganti kok melegalkan nikah sesama jenis, walah ngesuk tahun 2017 enduk larang regane.
Soalnya apa betinane bingung siapa sing ngarep ngendogi. Zamane Nabi Lut niku ya akeh kaum Nabi Lut wong lanang demenan karo wong lanang, wong wadon demenan karo wong wadon. Tapi kan azabnya niku langsung otodidak saking neraka dikirimaken batu kerikil panas untuk menghukum orang-orang yang punya penyakit seksual menyimpang. Lah hari ini kemarin tenggene Bogor, puncak Bogor teng villa, 200 orang bapak-bapak lanang kabeh. Ya iya terus nang apa? Ya kan udah salah. Masa 200 orang bapak-bapak wadon kabeh malah salah banget kan? 200 orang bapak-bapak lanang kabeh niku melakukan hubungan seksual tapi kaya dene karo lanang wadon. Padahal niku lanang karo lanang. 200 orang niku paling tua umur 50 tahun, sing paling enom 19 tahun tesi mahasiswa melakukan hubungan intim tapi lanang karo lanang. Berarti kan pentung-pentungan. Indonesia menerima perbedaan tapi tidak menerima persamaan. Bener pancen nyong sing kon dadi tukang ceramah pancen. Kita menerima perbedaan tapi tidak menerima penyimpangan, persamaan. Mulai ngene jawab prasmanan, beda maning. Kayak kondangan Pak. Kita menormalisasikan perbedaan tapi tidak menormalisasikan penyimpangan. Karena jenenge Gusti Allah nyiptakna makhluk ya lanang karo wadon. Orang nyiptakna bentuk bencong lanang kaya wadon, wadon kaya lanang mboten. Mulane sebobrok-bobrok Indonesia pertama alhamdulillah kita negaranya tidak melegalkan nikah sama jenis. Moga-moga para pemimpin-pemimpin kita, pejabat-pejabat kita, petinggi-petinggi kita dijauhkan dari sifat dolim, dijauhkan dari sifat maksiat, tetap bisa adil nggawa maslahat nggawa masyarakat. Allahumma. Yang kedua, sebobrok-bobroknya Indonesia alhamdulillah tidak melegalkan bunuh diri secara legal. Karena di dunia ada 10 negara maju malah melegalkan eutanasia. Bunuh diri pakai suntik mati tapi legal pakai undang-undang. Contohnya Texas, Belanda, Selandia Baru. Selandia Baru niku saking kecamatan Bawang ngulon betakan Mantri Anom orang ngerti jenengan kon. Tak kowe ngerti ngeyel-ngeyel banget ya sebelah Dana Raja kowe kan. Ya sebelah kono lah pokoknya. Selandia Baru niku salah satu negara yang melegalkan eutanasia, suntik mati secara legal dan diatur undang-undang. Dan kemarin di Belanda nembe viral karena mantan perdana menterinya namanya Dries van Agete, usianya 93 tahun tapi penyakitan. Bojo wadon umure 90 tahun penyakitan ning piyambake niku memilih eutanasia suntik mati pakai undang-undang negaranya karena dipikire nek dheweke si urip di masa tuanya ngerepoti negara, ngerepoti keluarga, akhirnya bunuh diri. Dan mereka menganut itu karena katanya menghormati hak asasi manusia. Mulane sebobrok-bobroknya Indonesia alhamdulillah tidak melegalkan yang namanya suntik mati bunuh diri secara legal. Karena baik legal ataupun ilegal yang namanya bunuh diri adalah aisu rahmatillah, mutus rahmate Gusti Allah. Kaya orang anak dina ngesuk temen. Mulane nek onten pikiran kathah masalah rumit aja dipikir sedina langsung rampung, nggo ngesuk maning dicicil. Langger dipikir rampung sedina ngesuk mikir apa? Jenenge menungsa kudu mikir. Ki nyong ceramah pernah mikir, karo mikir ki nyong. Oh, pikirane. Karo mikir ngene ceramah, mulane nek onten masalah aja langsung dipikir tuntas, langsung sedina sededek saknyet kudu rampung niku mboten. Karena napa? Islam pun maringi pirsa. Jebule kita niki nek kepingin bahagia nggak cuman duwe omah gede tur apik, tapi duwe markabun haniyun. Yang kedua,
Sumber bahagia punya markabun haniyun, punya kendaraan yang canggih, melayune cepet. Udu Nmax, udu PCX, udu Pajero, udu Expander, udu Ras, udu Avanza. Kendara kok buruk. Nek ora melu mbayari ora ikut campur. Bayari ora ikut campur buruk barang. Umpamane kok sing dimaksud buruk ya mengko kabeh menungsa ra bisa duwe sumber bahagia kendaraan cepet numpake buruk. Wong sing saged niti buruk mung Kanjeng Nabi buruk. Nang arep dewek banter salah. Sumber bahagia punya kendaraan cepet tur banter sing canggih adalah punya tetangga, punya teman, punya sahabat yang soleh. Duwe tangga apikan, kendaraan sing paling cepet gone gutul kemaslahatan. Duwe sedulur kok pengertian, diajak komunikasi, diajak curhat mesti bisa maringi solusi, bisa jadi tempat curhat sing kepenak. Niku rejeki sing luar biasa sing ora setiap wong duweni. Duwe bojo ayu ana senenge nyentaki, duwe tangga sugiana tapi ora seneng tulung, niku jenenge nggih mboten sumber kebahagiaan. Jadi sumber bahagia niku duwe kendaraan cepet canggih banter adalah punya tetangga, punya teman sing kepenakan. Maka kalau ada masalah bolehlah cerita sama teman, boleh cerita sama tetangga, tapi kudu ngerti batasan. Ora kabeh wong bisa diceritani masalah kita, ora kabeh tetangga kudu dicurhati. Sebab nopo? Kula panjenengan sedaya harus nutup aib. Ketika mau cerita kepada orang harus dipilih. Soale ora kabeh wong kowe lambene lambe bener, ana sing lambe branyak, ana sing lambe tumbak cucukan. Kene ana wong kerudukan tapi lambene ember ana. Akeh. Mangkat wonge mangkat. Wonge mangkat. Kerudunge warna apa? Sepisan maning. Kerudungan tapi lambene seneng nyinyir, seneng dadi tumbak cucukan, kerudunge warnane? Sorry ya. Kerudung biru ora mumpuni tok. Bu Sartina kerudungnya biru kembaran ke. Baru kali ini anak pengajian punya ini nggo tumbal. Untung nyawangnya ra tersinggungan. Jajal nek tersinggungan mikir tegletakna tek tinggal bali. Nek kan eman-eman ngamplope urung tek tampani. Jadi kendaraan yang jadi sumber bahagia punya tetangga, punya teman buat curhat kula jenengan. Ning curhat ya kudu wong-wong sing pilihan. Kenapa kita harus curhat? Ora kabeh wong punya mental kuat. Ana wong gedhe dur lencir kuning irunge bangir mripate belalak kulite putih irunge mincis lambene tipis kumise jlabet kaya tambang dadung sapi. Tapi kekomong setitik langsung meriang gering tahunan anak. Awake kayak preman, awake kebek tato. Lengan kanan tatone gambar tekek, lengan kiri tatone gambar kadal, dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar buaya, ngisor weteng tatone gambar ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Ulane sing kloget-kloget ngaji pikirane nganah-nganah. Awake kebek tato, badane kayak preman, tapi atine Hello Kitty. Komong setitik langsung setruk, rambutnya rontok. Mental orang tidak bisa disamaratakan. Maka boleh Anda curhat kepada orang, tapi pilihlah wong sing iso njogo amanah. Aja lambe-lambe tumbak cucukan. Biyen Siti Saroh garwane Nabi Ibrahim, kuatnya luar biasa, mentale niku jan jos jis sing lagi ora jus ora jis. Kenapa saya sebut mentalnya kuat? Karena ketika dinikah oleh Nabi Ibrahim berusia 36 tahun.
Sampai Nabi Ibrahim umur 80 tahun Siti Saroh belum kunjung hamil. Tangga tepar walah lambene branyak kabeh. Ih, puluhan tahun bocor meteng-meteng. Ketenger sing lanang ora urip. Siti Saroh niku mentale kuat. Hari ini yang sudah berumah tangga belasan tahunan kok dereng hamil-hamil, tiru Siti Saroh. Walah, kuatnya luar biasa. Dan saya yakin orang yang berumah tangga sampai detik hari ini kok masih belum dipun paringi momongan, saya yakin dia mentalnya begitu luar biasa. Tepuk tangan disit kok ngomong sing lagi berjuang garis dua. Lan jenengan sebagai tetangga lambene dijaga. Ora samawi dadak ngucap macem-macem warna-warna. Nek nyon nembe 2 tahun aman. Anak nembe 1. Nek rezekine pancen wis kudune ge mlayu-mlayu ge bocah nyong ngurung rezeki. Tapi ngapunten Siti Saroh niku lama kelamaan dari omongan tetangga akhirnya ngucap karo bojo lanang, Pak. Bukan kula niki mentale tipis, wong kula niki pun dididik kali jenengan. Gusti Allah dari maringi rezeki keprene maning. Jenenge anak niku aryane Gusti Allah. Rahim niku aryanya Tuhan. Kula wis diajari karo jenengan kon kuat, nyong kuat. Tapi kula mikir, kayane kok Gusti Allah nggone maringi rezeki maring kita ora lewat rahime kula. Lah maksudnya kayak gini loh Pak, pancen jenenge rezeki kuwi kan macem-macem Pak. Ana wong sugih dunyane mblarah-mblarah sabar nerima, sing lanang pengusaha, sing wadon bidan, tapi puluhan tahun ora meteng-meteng anak. Tapi sing miskin dibalangi sempak tok meteng ya ana Pak. Iya, kue kan bahasa sembok ana isine rasa nambah-nambahi sembok ana isine sembok isine. Iki kan bahasa simpele lho Bu. Sing sugih walaupun rezekine dunyane akeh, bandane akeh, urung diparingi jatah rezeki anak, tapi sing melarat rezekine anak gampang ya anak. Mulane kula mikir, mungkin kok Gusti Allah maringi rezeki anak ke kita tidak lewat rahim saya. Mungkin dari rahimnya orang. Lah terus maksudmu? Silahkan Pak. Wis puluhan tahun kita nikah, kula izinaken panjenengan monggo bojo maning. Ya wong 36 tahun nganti 80 tahun, hampir 30 punjul ora dipun paringi anak-anak niku durung diparingi putra. Akhirnya Siti Saroh menawarkan suaminya untuk nikah malih. Sampeyan gue ngucap kayak gue nukang dasar endi Bu? Aku ora pernah ngucap kayak gue. Aku ya tetap setia karo jenengan. Padahal ya Nabi Ibrahim dan karo seneng jane sedidike. Ora Pak, nyong pancen kesadaran diri. Monggo Pak, golet bojo maning ora apa-apa. Akhirnya Nabi Ibrahim lah terus nyong gone golet bojo maning kepriwe? Sarate nyong sing tak golet na bojo nggon jenengan. Walah. Zaman siki 1001. Bukan orang anak, 1001. Anak tapi langka. Langka itu kan artinya anak tapi jumlahnya setitik. Mulanya kalau di kamus besar bahasa Indonesia, harimau adalah satwa langka yang dilindungi. Berarti harimaunya ada tapi jumlahnya rapati akeh. Lah zaman saiki wong wadon nawani sing lanang kon bojo maning anak Bu. Adik kelas kula di Indosiar. Kula tahun 2014, lah adik kelas kula niku 2015, namanya Neng Mas, aslinya Karawang Jawa Barat, nikah muda. Umur 19 tahun piyambake nikah dengan seorang kiai muda dari Ciamis Jawa Barat. Piyambake yo muda, pengusaha, ndek pondok pesantren. Pokoke pun sukses. Bareng dinikah Neng Mas punya anak 2. Bareng punya anak 2, Neng Mas niki langsung namani karo suamine Pak. Kula dina-dina mulang santri, sampean mulang santri ngurus pondok yang ngurus usaha. Kula kuatos jenengan niku terbengkelai. Ayo Pak, saya antar jenengan teng Jombang. Kula mbiyen nggone nyantri nang kana, duwe kanca wadon. Tek nikahna sampean karo kancaku. Apa ora jos banget kowe? Diantar temenanan kowe, jos cis kowe jenenge kowe. Diantar temenan teng Jombang, nikah ijab kabul teng mriko, lajeng kancane nggih niku kancane Neng Mas juga diajak teng Jawa Barat, satu atap bareng-bareng ngurus pondok, ngurus bojo sak piturute. Niku wonten. Kula wingi cerita karo biyunge nyong. Yung biyunge ngertos ceritane Neng Mas, nyong cerita kayak gue Bu. Lah piyambake terus ngucap, "Aja seru-seru mbok krungu bapakmu." Lah terus nek mireng bapak kayak nopo? Walah bocah pandhe ora pertakenda.
Nyong mau ngimpi. Ya Allah ngimpi nopo mandan dramatis nih ngimpi nopo mak. Nyong ngimpi bapak dan jero ngimpiku bapak boceng nabung wadon. Nyong takon, siapa mak yang pura ngerti nang jero ngimpi. Bareng nyong tangi, nyong ngimpi bapakmu boceng nabung wadon nyong atine rasane kayak disilet-silet. Rasanya hatinya gue kayak diopong pupuk dilarang banget ya Allah. yang pancen kan cuma ngimpi mak. Walah gue maning orang ngerti di. Sedeki ngimpi hatinya nyong dadi lara. Lah isuk-isuk niku biyunge kula gawekna wedang. Bareng bapake kula medang kopi, bapake kula ditangleti. Pak, ki mambengi mau wadon sapa? Bapake kula jan kaya wong linglung bingung wong wadon sapa. Lema bayi ora reng ngendi kok. Lah maksude wong wadon sapa? Coba pergi ngimpi sampean bocah nang wong wadon ki sapa? Ya embuh. Wong kok sing ngimpi takon nyong. Niku mung ngimpi. Rasane atine jereke disilet-silet pemering kaya temenanan Bu ya Allah. Niku 1001 wong wadon sing bisa seperti itu sing akhirnya Siti Sarah mencari seorang perempuan, ketemulah wong wadon namanya Siti Hajar, budaknya Siti Sarah piyambak, pembantu asisten rumah tangganya Siti Sarah sendiri namanya Siti Hajar. Cuma memang face-nya sangat berbeda dengan Siti Sarah karena tidak dari sesuku dan sesebangsa. Ternyata Siti Hajar dari suku Afrika. Wih, irenge pol, Bu. Nenek diwastani Siti Hajar, irenge kayak watu, saking irenge. Tapi Siti Sarah, istri pertamanya Nabi Ibrahim, walah dari suku Babilonia, kededor lencir kuning irenge bangir, meripaten belalak kulite putih, irenge mincis lambene tipis, meripaten belalak sampai bola matanya niku biru. Terkenal saking cantik ke suku Babilonia, bola matane biru. 11-12 karo bola matane wong gemuruh. Nek Siti Sarah biru kene ijo nek baru duit. Ya kan 11-12. Dan ternyata setelah nikah dengan Siti Hajar beberapa tahun kemudian Nabi Ibrahim nampi dawuh saking ngarsane Gusti Allah kan nglakoni khitan. Karena setelah nikah dengan istri kedua Siti Hajar pun ternyata Nabi Ibrahim boten-boten diparingi anak. Uluh tanggane nggone ngecomprang luwih-luwih pancen. Jebule wong lambe nyinyir iku ora jaman sikitok. Awit zamane Siti Sarah, zamane Nabi Ibrahim, lambe-lambe tumbak cucukan ya sepirang-pirang. Mulane kan anake saire. Sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha. Kaya wong tumindak dosa, dilakoni saben dina. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata. Kok disit sabar aja ditabuh disit, dimakna disit blong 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 blong. Kok disit niate apik, kok disawer ya kudu pengertian. Wis disawer ora langsung ditabuh namanya kan makan gaji buta. Ya ngerti jenengan kuatir kok dhisik aja gugupen dimakna. Sitik sora jana birahmatika ya rabbi la taqraja. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah ya tukang ceramah ya manyoret barang. Mboten napa-napa Bu, kula nggih lagi belajar. Sakjane yang namanya sholawat diiringi atau tidak diiringi alat rebana itu tidak mengurangi esensine wong maca sholawat. Dan kula kebetulan podo-podo masyarakat umum tahu saya beramaliyahkan NU, tapi kebetulan saya alhamdulillah sering banget ditimbali kali tiang Muhammadiyah untuk ceramah bareng kali warga Muhammadiyah. Bahkan terkadang piyai Muhammadiyah naik nimbali kula matur ngeten, Mbak mumpuni sak mangke kalau pengajian di tempat kami tidak diiringi rebana mboten napa-napa nggih, mboten napa-napa. Kula nek mboten diri rebana malah seneng ora mawi dadak ngetokna duit nyawer barang ya ora apa-apa pancen. Ala wutuh tenggun. Mboten aja dipalekna. Aja dipalekna.
langsung dirogar dibalik ora apa-apa. Ikhlas engko balik gondok malah repot. Saya sudah belajar biasa diundang Muhammadiyah, warga masyarakat yang heterogen. Mulane kula mboten diringi rebana pun ndak soal. Lah niki karena diringi rebana nggih kula harus menyesuaikan. Sing kepenak diiringi tung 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 brung tung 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 brung. Matur nuwun Rodotu Nisa, tepuk tangan dulu dong buat ibu-ibu kita. Ketimbang nyinyir nganti nyonyor, mending Nabi rebana. Siti Sarah niku walah sabare luar biasa. Bareng tetangga pada ngucap ya les bojo maning be bojo nom ora meteng-meteng. Tapi ternyata saking kesabarane Nabi Ibrahim, Siti Sarah dan keluarga, akhirnya ketika Nabi Ibrahim berusia 86 tahun, istri kedua yaitu Siti Hajar saged hamil. Namanya anake putrane adalah Nabi Ismail alaihi salam. Terus Siti Sarah kepripun nasibe? Tenang. Sabarnya Siti Sarah tetap membuahkan hasil ketika Nabi Ibrahim alaihissalam berusia 100 tahun. Nembelah Siti Sarah saged hamil, putrane diasmani Nabi Ishak alaihissalam. Jadi ternyata Siti Sarah pas lagi hamil Nabi Ibrahim mau usianya pun 100 tahun. Wekdal niku Siti Sarah ngucap kali Gusti Allah, ya Allah, kula niki pada seneng dipun paringi rezeki anak karena niki sing kula harapkan. Tapi kula kok maju dina maju tua. Napakah kula kuat ya Allah? Mulane kanan jenengan sing maringi kula amanah berupa anak. Paringono daya kegiatan kangge kula supaya saged melahirkan anak kanthi sehat. Akhire tenanan lahir Nabi Ishak alaihissalam. Ora mawi dadak disesar. Jaman menyo ora ana sesar. Jangankan zamane Siti Sarah, wong zaman ibu-ibu kita mbiyen, mbah-mbah putri, orang nganggo sesar, orang nganggo bius. Biyen kur direwangi dukun bayi, ya Allah, ki Sartina nggone ngeden mandan angel ya Allah, tulung ana Sartina ki muga-muga nggone ngeden kanthi lancar tur gangsar. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Mien ora pati paseh, Bu. Tapi karena wong mien gentur tapane dukun bayi niku kudu wong salat, harus wong sing rajin salat. Dukun bayi niku wong sing kudu gentur tapane, ahli zikir, seneng maca sholawat minimal, seneng puasa sunnah. Karena dukun bayi kuwi ngrewangi wong babaran taruhane nyawa beloro, nyawane ibune, nyawane putrane. Mien ora nganggo bidan, ora tenaga medis, tidak pakai alat medis. Lah kok bisa mong biyen Allah ngeridoni dukun bayi mung hanya ngucap Al-Fatihah babar bruah bruah bruah, bayine selamat, biunge sehat, padahal mung didongani Al-Fatihah. Lah mbiyen niku nun sewu ora pati paseh nggone ngucap, ora bisa Al-Fatihah, pasehan jenengan malah karo wong biyen. Tapi wong mien karena bersih atine, jujur atine, ahli tirakat gentur tapane, sekali ndonga ya dijabah karo Gusti Allah, doane perek karo Gusti Allah. Wong biyen ora mawi dadak sesar, malah wong mien bar-babaran ora dijahit ora dijahit babar blas malah kudu dilepok-lepok nadok. Mulane karena mien ora dijahit, wong nembe babaran batuke dipilisi kunir. Nggih mboten? Uniknya sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine. Ayo pikir bareng. Iki cerita asli temenan. Ayo bayangaken. Ora dijahit. Ora nganggo bius, ora nganggo obat apa-apa kowe. Bar-babaran kudu lepok-lepok nadrok. Mulane wong mien batuke sing nembe babaran dipilih si kunir. Unik sing dipilih si kunir batu ke kok sing garing dalan bayine. Niki wau kula ngucap dukun bayi kuwi wong sing kudu ahli tirakat. Nek ora ahli tirakat dongane tambar. Mulane kenapa mbiyen para pahlawan kita bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam Belanda? Karena masuk akal. Masa bambu runcing lawan bedil-bedile wong Jepang? Masa bambu runcing sanggup mengalahkan tank-tanke wong Jepang? Masa bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam Belanda? Ternyata para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya
yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing saat diturute, tapi para pahlawan kita pakai senjata yang amat sangat ampuh namanya 17 rakaat sehingga mendapatkan 17 Agustus 45. Bukan kebetulan tapi tinakdir saking ngarsane Gusti Allah. Tepuk tangan disit kok. Gue ngomong kayak gue mikir angel gue. Gatukna antara batuk dipilih si kunir. Tekan bambu runcing wangel gue ngetuk-ngetukna gue. Ulane mbiyen kan diceritakaken saking mbah-mbah kita nek ana pesawat landa liwat. Para pahlawan kita cuman pakai sorbane didongani bismillah Allahu akbar sabetna langit makpet pesawatnya tiba. Karena nyambung njenengan guyune para percaya. Mending gue kayak ngenyek banget ini sumpah. Tapi di dunia ini tidak ada senjata yang bahaya. Napa niku nuklir? Napa niku bedile Pak Kapolsek? Pak Kapolsek bawa bedil mboten Pak Kapolsek? Napa niku pistol? Ndak ada Bu senjata yang bahaya. Yang berbahaya adalah yang menggunakan senjata kalau tidak didasari iman dan takwa. Mulane wong mien puasa, wong siki ya puasa, tapi kenapa ampuh donga lebih ampuh dongane wong mien ketimbang dongane siki? Karena ngapunten puasane wong mien puasa temenanan, tong-tong blengadan maghrib hanya ngunjuk seteguk air putih. Iftar disit nembe mangan takjil. Akhirnya gone sholat, bar sholat maghrib nembe dahar buka puasa menune bisa anane jangan lompong ya jangan lompong renyambel terasi goreng gereh tok wis cukup. Lah jaman siki wong buka puasa malah geragas. Ora buka apa sanding-sanding nak. Nang omah wis ana es kelapa muda, es kepengin cendol, dawet, es kopior, es campur, es boba, es maca, es campur bisa teler-telere. Nang omah wis goreng bakwan, es kepengin kentake, si kepengin tahu bakso, sing kepengin seblak. Lah buka puasa kok kabeh-kabeh arep lebok-lebok naweteng. Iki jenenge buka puasa malah gragas. Mulane puasane wong min karo puasane wong siki pada puasa tapi dongane beda. Ampuh dongane wong biyen ketimbang dongane wong siki. Mana aja nyepelekna wong jaman min sekali donga mung Al-Fatihah mandi. Ibaratnya ngeten lah. Tongkate Nabi Musa alaihissalam ketik gedogna nanggone tengah pinggir laut maka tengah laut langsung dadi dalan. Tapi ketika Namrud Firaun menika pasukan yang liwati anane tengah laut menika sing akhire Nabi Musa selamat tapi Firaun sapasukane mati kelelep banyune segara. Niku tongkate Nabi Musa alaihissalam. Umpamane tongkate Nabi Musa alaihissalam kok dicepeng teng mumpuni ya ora mungkin ngarah dadi banyune misah. Boro-boro gedhog-gedhog natok peyajeg. Nabi Ibrahim alaihissalam dibakar karo Naraja Namrud. Tapi kenapa kok Nabi Ibrahim alaihissalam tetap utuh bahkan ketika dibakar malah genine ademe kayak banyu es? Karena ternyata dongane Nabi Ibrahim mandine kuwi ya mandine seorang nabi. Kulon jenengan yang donga, kulon jenengan ya sholat. Tapi ketika dibakar ya dadi areng geseng Bu. Karena ampuh donga gue beda walaupun pada nggone ibadah nanging kula panjenengan sedaya menungso jaman sakniki ayo kepingin mulyane kaya para wali mulyane kaya para sahabat Nabi mulia diakoni dadi umat Kanjeng Nabi kepingin bahagia ayo duwe tangga sing apik orang duwe tangga sing apik ayo dadi tangga sing apik minimal ora isa ikut campur karo urusane wong sing duduhake tapi nek ana wong kok ana susah sebisa mungkin kita tulung ana masalah persoalane tiang sanes apa mali aib tangga itu padha bae aib dhewe ora usah mawi disebarluaskan bene lisane kula panjenengan sedaya adalah lisan sing saged nyelametaken jasad dunya tekan akhirat amin Allahumma amin Allahumma maka sumber bahagia kepingin duwe kebahagiaan yang kedua bukan darun seun markabun haniyun duwe kendaraan sing apik tur cepet ben cepet gutul cepet ngone tekan ya gue duwe tangga duwe kanca duwe sedulur sing pada soleh
bisa duwe kanca dulur sing soleh dimulai dari kita dadi wong sing apik disit ben duwe tangga sing apik. Amin Allahumma. Kembali malih mau haring urung rampung masalah darun wasiun. Dadi sumber bahagia yang pertama niku ndek omah gede tur apik, duwe ati sing jembar, dada sing lapang, ati sing apik suci, niku sumber bahagia. Mbok omahe gede magrong-magrong tapi atine cupet. Lanang wadon isine tukaran mawon, jangankan malaikat rahmat, bocah pun boten betah teng daleme wong tua sing isine pada tukaran padudonan. Mula terkadang anak bocah bapake tesi urip, bojo wadon ibune ya tesi sugeng. Tapi si anak rasanya status kayak yatim piatu karena ternyata di rumahnya sendiri tidak bisa jadi contoh untuk anak-anaknya. Maka sumber bahagia duwe ati sing apik tur jembar. Kalau lagi mboten nyeramain jenengan, kalau ceramah karo aku dhewe. Sebab Imam Al-Ghazali niku dawuh tenggene kitabe Al-Ihya Ulumuddin bahwa la yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesih anak asune. Maaf rada kasar, menawi terlalu kasar ngucap asu, bahasa alus asu cara mriki napa Bu? Segawon. Bahasa alus asu niku segawon. Bahasa Indonesiane kuwi anjing. Bahasa nateng lare alit mbaung utawi guguk. Tapi nek cara bahasa Jepang kirik. Jadi cara bahasa Jepang dhewe ngerti orang ngandel jenengan. Bahasa Jepangnya iki kirik. La yadkhulul malaikatu al-baita fihi kalbun. Malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam rumah yang apabila rumah niku tesi ono asune. Ini bukan makna lafdi tapi ini makna maknawi. Rumah yang dimaksud Imam Al-Ghazali bukan bentuk bangunan gedung, dan rumah yang dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan gedung rumah tapi atine menungsa, dan asu sing dimaksud kali Imam Al-Ghazali bukan baung anjing kiri guguk, tapi asu sing dimaksud Imam Al-Ghazali adalah kotore atine menungsa. Jadi malaikat rahmat tidak akan masuk ke dalam hatinya manusia kalamun atine menungsa esi ana najis kotore asu. Maaf dun sewu, senajis-najise asu, jangankan dagingnya, jangankan air liure, wulu telese asu niku ngandung najis. Tapi ngapunten, senajis-najise asu esi bisa disuceni pakai 7 basuhan air yang salah satunya dicampur dengan tanah. Senajis-najise asu esi bisa disuceni, tapi najise atine menungsa arep karo apa nggone ngilangaken? Paling susah niku ngilangaken najise atine menungsa. Apa najise atine menungsa? Sifat sirik, iri, dengki, pamer, sombong, gemede, kuminter, kementus, sumugih, kumayu, gumagah, pelit, medit, betitil, bakhil, kikir, kucering, jelantir, kayu upil, kudanil. Tepuk tangan disik ngomong kayak ngeracike angil gue. Telung dina telung ngira merem udah ngapal nama ninga. Najise atine menungso badhe kalih napa antuk ngilangaken? Paling susah niku ngilangaken najis atine menungso. Jangankan jenengan, kula tukang ceramah mawon atine ya kotor. Jangankan wong awam, jangankan wong nyebeli, kula tukang ceramah mawon esiana najise ati. Wingi nembe kejadian, kula ngaji mandap saking daerah Pagentan. Lah badhe ngaos wonten ing Sigaluh. Pancen wekdal niku kula dadak maring pom bensin Mandiraja karena kula milih teng pom bensin niku musolane adem banget karena ana asene. Banyune wudu adem banget. Dadak saking Pagentan maring Mandiraja numbengi arep maring Sigaluh, dadak muter. Karena kebiasaan teng musala niku mensen adem banget nggih salat. Lah pas kula badhe salat niku teng tempat wudu, kula sumerep nonton mbah-mbah, bapak-bapak nggih sekitar 70-an punjul lah. Pun kaya lusuh banget. Wong ngangge celana 3/4, kaos oblong bodol, ngangge topi ireng. Lah kula ajeng wudu niku kula sumerep piyambake beto buntelan kresek warna ireng. Kula penasaran, tapi tiangnya mboten ngertos sahabat kula perhatikaken. Ternyata niku buntelan kresek ireng, isine celana panjang badhe nggih salat asar. Makranyas atine kula, ge wong jebule ngerti bab sesuci. Nek nyambut gawe nganggo petelesan tapi nek pas wayahe pinanggih karo Gusti Allah ngangge celana sing bersih. Kula langsung dek kerasa nang ati ya, ge wong sing kudune
nampas sebagian amplop nyong. Karena pengajian itu Pak, Bu, ujian seorang mubalik-mubalighah niku tidak hanya di lokasi pengajian begini. Justru ujian ini ku teng perjalanan. Lah kula niki kan wong dalan. Isuk sore bengi teng perjalanan. Kula jarang bali omah, jarang ketemu bojo. Lah nggih tiap dina nang dalan dan ujian saya itu justru nang dalan. Ana wong kadang keton melasi jebule tukang tipu ya akeh. Tapi kan ra masalah kula niate aweh maringi. Cuma wekdal niku kula ajeng maringi tiyang niku mbah-mbah sing umur 70 tahun. Kula salat rumiyin asistene kula teng kolah teng kamar mandi. Akhire kula salat rumiyin, bar kula salat asistene kula nusuli. Kula cepet-cepet mlebet teng mobil mundhut arta. Pas ajeng mundhut arta asistene kula negur, "Mbak mumpuni sek napa?" "Niki lho, Mbak, duit mangke paringaken karo mbah-mbah niku." Asisten kula sedaya paham. Nek kula maringi arta berarti onten tiang sing badhe diparingi. Kula jarang maringi tiang niku pakai tangane kula kiambek langsung. Karena kula kuatos Bu nek sing maringi kok mumpuni dan sing diparingi ngertos bahwa sing maringi adalah mumpuni, dikirane pencitraan, mbok dikira nyalon gubernur. Nggih, kula kuatos ben akhirnya kula memang pasrahaken kali supir utawi asisten. Bareng kula paringi, ajeng kula paringi asistene kula niku ngucap, "Mbak mumpuni, mbah-mbah sing nang ajeng musala niku jan ngapunten. Kok kayane wong ora beres, besane ora beres. Nyong weruh semata-mata Mbak mumpuni. Dheweke ki nguyuh ora cewek." Temenan apa? Iya. Lah kepriwe kuwi ceritane? Nyong kan arep wudu. Jan nyong weruh nang tempat wudune wong wadon nguyuh ngatar. Ditabrak namaring tembok. Temenan apa? Iya. Pancen nyong tak tegur, "Mbah, ki tempat wudune wong wadon. Lah kok nguyuh nang kene?" Kuwi lho, WC nang ngarep tulisane gede toilet. Gari mlaku 10 langkah kok dadak nguyuh nang kene. Bareng tak tegur jan nyong merus semata-mata. Ora cewek mung diobat tabit natok. Selentik bil lebok namaning. Yang terus nandes namaning. Lah berarti kayak nggone salat ora cewek. Ora cewek. Loh, berarti ki wong ora beres ya, ora beres Mbak mumpuni. Lah kepriwe ya? Akhirnya mboten sida tak paringi. Bareng mboten sida tak kula paringi, kula nerusaken perjalanan teng Sigaluh. Ning sedawane kula ceramah teng Sigaluh kula mikir mawon. Kula mikire kok kaya rasane ku ana sing negur kula. Mune negur niku perasaane aku, mumpuni. Kowe kok sok suci temen kowe. Arep maringi sepira? Wong arep maringi dadak nilai wong cewek kapora. Lu teng perasaan ki rasane kaya terbayang-bayang kados niku Bu. Ana rasa bersalah padahal kula nggih ora ana kewajiban, menjane maringi sedekah kan sunah. Ora ana kewajiban tapi nang rasa ati niku kula kaya terngiang-ngiang kowe sok suci temen kowe kok. Arep maringi sepira kowe dadak wong nilai cewek kapora. Borong tek pikir wekdal niku saking Sigaluh kula diantar wangsul teng Temanggung karena wekdal niku kula ajeng ceramah pagine teng Magelang. Supir asisten kula sing saking Cilacap. Kula diantar Temanggung, asisten supir kula wangsul teng Cilacap. Sedawane perjalanan ketemu, Bu. Garis besare garis bawahe benang merahe ketemu. Oh iya ge, ketemu siki. Nang apa ke wong salat kok ora cewek. Ketemu. Lo gune mikir jangan mikir temenanan. Menurut jenengan sepele, tapi menurut lo kok jen rasane kayak tukang ceramah ditegur temenan waktu niku. Bisane nggone nguyuh nang tempat wudune wong wadon sepisan. Jenenge mbah-mbah umur 70 tahun. Niku ora ngerti lambang lanang karo lambang wadon. Kadang-kadang gambarnya ora pada. Mungkin ya ora bisa mahamaken. Jane ya mungkin kepingin nguyuh nang tempat wudune wong lanang. Akhire kan ora periksane jelas nanggone tempat wudune wong wadon. Kenapa kok nguyuh nang tempat wudune wong wadon? Karena arep nguyuh nang WC pom bensin niku berbayar 2000. Mungkin si mbah-mbah ya mikir lagi ngomangan belangka. Tek deleng be pancen wong ora ndek duit banget. Masa enggane malah nguyuh bayar 2000. Akhire nguyuh nang tempat wudu. Jane sing ketelu, ya mungkin ku arep cewek jane. Tapi gugupan disentak nang asistennya nyong. Jadi asistennya nyong ya urun mandan salah jane. Jane nek ora disentak ya nu cewek jane nang tempat wudu gue mau. Nek karena disentak mau diobat abit natok selentik dil lebok namaning. Jane ya nu kayane arep cewek akhirnya ya nyong sing salah pancen. Nyong sok suci wong arep nulung wong kok dadak nilai wong cewek kapora.
arep tegoleti maneh ya ora ketemu ning akhire kula wangsul teng Temanggung mapan turu kula karo bojo ora merem-merem Bu. Kula son mon bojone kula takon, "Ayang Embeb." Ya bojone nembe 2 tahun ngundang Ayang Embeb ya wajar. "Ayang Embeb, tek delengna kawit mau kok glasan bayano kenang apa?" Kula cerita napa wonten. Bareng kula cerita kok bojone kula ngucapke, tukang ceramah ditegur karo Gusti Allah. Aja mung ceramah sekedar materi, tapi kudu ngaji rasa. Akhirnya bojone kula dadak buka kitab. Setengah telu subuh dadak buka kitab. Bedane bojone nyong ora garwane sampean. Nek bojone nyong ora bisa turut dipona kitab, nek garwane jenengan ora bisa turut dibukakna. Bukakna jendela. Ora kathok. Kudu nyong sing ngomong kowe lho ya. Kok dikira nyong ceramah vulgar. Dibukana jendela ben menghirup udara segar terus sarene dadi nyenyap ora kathok. Bareng dibuka kitab, sing dibuka kitab wekdal niku kitab Nasoihul Ibad. Bojone kula ngucapke, "Dek, nang kitab Nasoihul Ibad, Sayyidina Umar bin Khattab ngendikaaken bahwa kata ma'auliya'ahu bainanas, Gusti Allah kuwi menyembunyikan wali-waline Gusti Allah di antara manusia. Jadi di antara kita bisa jadi onten waline Gusti Allah." Amin, diamini. Berarti nek jenengan ngamini dong apik kok waline melu ngamini, insyaallah dongane dijabah Allahumma. Amin. Bisa jadi nang gemuruh ya ana waline Gusti Allah. Diamini maning. Amin. Wis gedhe tuan dadak diperintahkan amin barang iki. Bisa jadi nang kecamatan Bawang ya ana waline Gusti Allah. Amin. Bisa jadi segemuruh waline Gusti Allah kabeh bisa jadi. Tapi tidak menutup kemungkinan satu kecamatan belas orang waline Gusti Allah ya bisa jadi. Nauzubillahi min. Lah pertanyaannya, waline Gusti Allah ki sing kepripun? Tanggene kitab Hilyatul Aulia namanya. Nabi ditangeti kali sahabat, "Ya Rasulullah, waline Gusti Allah niku wong sing kepripun?" Ciri-ciri waline Gusti Allah ya kowe wong ketika dipirsani praupane ya ora mung wajahe tok, tapi seluruh anggota badannya. Wong kok dideleng, sing deleng dadi kelingan karo Gusti Allah. Nah, kuwi sing diweruh, sing diweruh, sing dideleng kok sing dideleng. Kok disit kayak. Sing disawang ya bener. Jenengan mriksani wong. Bareng dipirsani kon jenengan dadi kemutan karo Gusti Allah. Nah, berarti wong kuwi waline Gusti Allah kowe. Tapi nek anak jenengan meriksani wong kok bareng dipirsani wajah tek jenengan kok malah dadi kemutan duit, blantik kowe. Dadi tekulan, ciri-ciri waline Gusti Allah ya kowe wong ya mbok Pak polisi, Pak tentara. Bisa jadi Pak polisi ya waline Gusti Allah bisa jadi. Polisi niku jenengan ora usah main dadak mirsani citrane sing buruk. Sing tukang nariki tilangan ke ora mesti. Polisi baik-baik juga banyak. Polisi Purnomo apik barang. Ya polisi Deni ya apik barang. Polisi siki mending ya. Sing nyawer kudune Kapolsek kering nyong ngawur. Maafkan aku ya Pak Kapolsek. Hari ini kula nggone ceramah wis ditegur kon sing apik-apik bae. Ora oleh ngeritik-ngeritik pemerintah. Dadi nggih sing apik-apik Pak Polisi apik nggih. Apik. Kaya ditalkin bae. Saya nggih. Pak Polisi, Pak Tentara ya apik lah kados niku. Bisa jadi waline Gusti Allah. Mulane aja nyepelekna siji-sijine wong. Kana mbok jere sapa wong kuwi waline Gusti. Nek dawuh Kanjeng Nabi, innallaha la yanzuru ila ajzamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tidak melihat wajahmu, Allah tidak melihat cantikmu, Allah tidak melihat harta bendamu, Allah tidak melihat jabatan, Allah tidak melihat banda, Allah tidak melihat sugih. Yang Allah lihat adalah hati dan amalan perbuatan. Nggak seneng makmuk kene.
yang dilihat adalah hati nurani dan amal ibadah. Nikilah sumber bahagia. Pertama, darun wasiun, duwe omah apik tur gede, ati sing apik tur dada lapang. Yang kedua, markabun haniyun, duwe kendaraan sing cepet tur banter. Sing ketelu ana misbahun muniron, dan yang keempatnya adalah zaujatun sholihah. Tapi niki karena waktune wis jam 12 kurang 5 menit. Ya Allah, ngajine 2 jam ora kerasa, kepriwe arep kerasa, wong karo merem kabeh kon kerasa. Oh, diterus naring deh. Mandi Raja. Oh, berkene nyan Mandi Raja Wetan nggih ya. Caket mriki. Oke. En laris banget mumpuni ya. Nanti 2 jam ora kerasa urung nginu macan babar belas kenyong. Nambar ngilingna wedang ora sida. Lah niki ngapunten karena wektale ternyata cupet. Mung nerangna loro be ya Allah. Nggone sak dawan-dawan iki hampir 1 jam 30 menit ki. Sejam 40 menit malah. 2 jam kurang seprapat ora kerasa ya Allah. 2 jam kurang seprapat. Niki insyaallah kapan wekdal berarti niki panitia jamaah Masjid Syuhada tolong nabung nyelengi maning. Oh, tahun ngarep sih nggo genep nak. Ya Mandi Raja karo kene beda panitia soale. Maka ngapunten ingkang kata, inilah kami Masjid Syuhada yang luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat panitianya. Kula suwun ampun kondur ampun cengkarumin samangke doa badhe dipun imami kalian Bapak Kiai akan saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara. Saking kaulo yang pertama matur nuwun sangat Pak Kapolsek telah membersamai kami dari Forkom Pincam, Pak Babinsa, Pak Lurah matur nuwun telah mendukung kegiatan kami sarangan Ibu. Keluarga besar Takmir Masjid Syuhada matur nuwun sangat. Sak bibare doa mugi-mugi panjang kondur kanthi lojeng widodo lir kali saking sandi kula menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma usikum wa nafsi bitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ampun kondur min doa dipun imami kalian Bapak Kiai. Shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minkum.